dandane. Wis gak wis, mari tok togat akhir wong mudar. Aku tenan ra kesaur. Ayo ku resikone. Mati dereng aku kowe. Nganggure tak grek cur ngono, kowe mlayu golek obat ra ya, Tru? Yo. Kok saya entuk itu obat ijo ora masalah. Yo. Brodol rambute wae ora. Edian. Anu golek keris. Oke. Anane drei. Terserah. Tusuk nang wetengku. Mati drei. Edan. Mentol e, Tru. Medan. Piye? Coba nyono wetenge Petro. Weh. Ngawur ora. Nggo nyoba landhep apa ora kok. Golek bendo. Oke. Ya, nek nganti lecet aku isin. Iki ndandane njagoi Ndara Antasena. Kurang seru, Reng. Piye, montrat apa? Ora e. Aja pokon sikil. Engko gek sing ampuh mengendas tok. Ora meng nggon aku iki ampuh sak gagange ora mengendas tok. Edan ora apa-apa. Nang nggon empuknya.